nun sewu ya, mumpung lagi pada ngumpul-ngumpul pisan ya, kerumunan biasa pindone karo ngomoke masalah Covid ki. Nah nggon dhewek ki kurang manut protokole njuk keprige maere yo. Ya, prige yo. Ya kudune salah sijine iki ana sing anu ya diomongi prige ya pirang barakon tepat banget ya rada lumayan ngono lah piring batire ya jaga awake dhewe ngono kuwi kan Bang. Apa nganu wae Pak Ketua. Yang esuk ana salah sijine mari masjid kan masyarakat ngene kan pada mari masjid jamaah alhamdulillah pada rutin. Yang esuk bar maghrib apa bar isya ngono mumpung pada ngumpul nang masjid diomongna nang masjid salah sijine sing ngomongna apa prige maereng kire Ya ora apa-apa. Nggih, anu nggih sedaya mawon iki nuwun sewu. Anu napa nggih saking peduline pemuda Simarong ngoten niku kok kathah-kathah niku tiyang Simarong niku menawi kesah-kesah niku dereng manut kalih protokol kesehatan dereng ngajeng kesah nggih dereng ngagem masker, cuci tangan niku nggih rada dilalekake ngoten lha niki wong dalu niku pemuda sami rapat, sami kempalan sing intine niku nggih kula teng mriki niki ngaturake kalih jenengan sami supados tambah waspadane kesadaran dirine niku ditambahi ngoten nggih. Saking pemuda niku nggih sementing 3M ngoten bahasane lare-lare nem niku 3M. Mencuci tangan, memakai masker, terus menjaga jarak ngoten.